Palapa sesat di jaya. Sinar pengagungnya kasmo dalam gusti kengam babar jagat. Jasad kau ngapi antara penjuk menang di kosa gubrak gumpur lengga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kawilu jingan sinar tengaturaken pangabekti kawilu kunjuk menang di koporo bini sepuh. Sagung poro adi sepuh priagung sepuh ingkang tuhu kawilu bekteni. Marambah poro pangemban pangebating projo. Langkung-langkung panjenipun pangarso ing desa Balirante
panjenipun Bapa Sukarno tuwin sagung para perangkat sae mereka tataran padukuan punapa dene tataran RT RW ingkang winating pangrawatan marambah keluarga pamangka karsa panjenipun Bapa Wagimin Ibu Yuliana jangkep sagung gutrah keluarga Noro Karyo Nyai Panti Kaki Panti tuwin sagung para tamu sinedhan nuwun kawula nuwun diagung pangaksami jasad kawula nedya ngabdiantara kunjuk sagung para lenggah parandene sinartan nganti tata lampeng acara tasyakuran walimatul khitan lan walimatul aqiqah putra panjenipun Bapa Wagimin Ibu Yuliana adik Fajar Juni Anwar dene acara wanci dalu punika sinartan kadang-kadang pametri budaya karawitan campur sari nyusaksena bengkeng saking Desa Tegal Mulyo Kecamatan Kemalang Kabupaten Klaten ingkang sinepuan panjenipun Roko Mas Wisnu tuwin panjenipun Roko Mas Isnu ingkang kepareng ngaturaken langen suka rakiting tetembangan wanci dalu punika sinartan kanca-kanca audio sound system W G Onyu Saksena kleru. Wah, potong ning kandang iki. Swanipun para kanca, kadang-kadang Onyu Saksena jangkep marak sowan Catur Widyawati parandene ing samangke sak sela-selaning tata lampahing acara badhe kababar atur panuwun yen to sampun nampi dawuh saking kadang-kadang Nyai Panti Kaki Panti Noro Karyo. Parandene sakderengipun kanca-kanca ngaturaken langen suka sinartan sowanipun Mbak Danik Trocoh saking Trucuk Kabupaten Klaten. Sowanipun Mbak Nina Nagata saking Kidul Mriku Nedya ugi Kakanthi Dik Oki Yuwana saking Prambanan Iring Kidul lumebet wonten Boko Harjo. Ugi penyanyi cilik Dik Lala Atila artis YouTube ingkang ugi nderek nyengkuyung kawula Gilang Sanjaya sinartan salam pambuka para kanca kadang Nyusaksena campur sari kasugoto all artis. Thank you.
sugeng lenggah lenggahipun sagung para tamu. Monggo Mbak Dani ngaturaken. Kari diwili teko ya nyambut guys. Anakku sing tale ya. Iya. Bagus dewi. Gandeng iki mau aku telat sowanku. Ya. Oh aku ya. Dihukum rapopo. Engko aku mulia ya rodok telat. Lho kene jam 12 rampung lho. Jam 12 rampung. Ya aku kok dipunjuli rapopo. Teko arep subuh rapopo. Subuh itu arep ngenyangi kowe sapa? Ora kok le terus ngenyangi sapa ya. Jenengane apa kuwi? Dinggo mohon maaf kuwi lho. Ya. Nah. Besok pinter. Pirang dino le, pun pinten-pinten le tetak. Pun dangu napa nembe pak? Nembe napa pun dangu? Nembe mawon. Onje, anu kemes. Oh alah lagi bingin ane. Lagi bingin, ije atit. Oh boten. Nganu pangkling karo sik disik ora le, beda ora? Pangkling boten. Ora beda, mosok. Mosok, urung tadi yuk ya. Mok nganu bentuke ngono ora beda. Apa kowe dhisik nek urung weru. Selamat kanggo Dole Pajar. Dadi anak sing soleh. Nggih. Saiki nganu Le, pokoke sakniki wis diilangi sukertane. Sakniki wis beda bentuke karo karo wingi wis beda bentuke. Sakniki bentuke kaya nggone bapak yo Le ya. Kok kaya nggone bapak kowe yo celap-celup. Yo diaturke ilang sukertane kari slamete sehat aku maras. Aku yo tak meling. Digunakan dengan sebaik-baiknya ya Le. Aja kaya iki. Ora caturan. Yuk, monggo. Iki campur sarine sapa iki sing sowan? Saksena campur sari. Oh, Saksena. Campur sari masak ini, campur sarine wong duwe gawe. Sampai
ditetakke iki loro karo Pak iki. Lah iki ya nggawa sarung kaya ditetakke ta. Marame tiku lo iki sing mirsani iki kajaba bapak tamu iki njaba-njaba ya akeh lho ibu-ibu iki kathah menika wujud rong taun ora nonton campursari ya do kangen. Oh lah bar ke PPKM no. Kajaba ugi kalenggan panjenipun Pak Lurah Pak Sukono. Salam bekti kawula kunjuk panjenipun Pak Lurah. Bapak Lurah rawuh. Nggih. Bisa gawe pun lenggak tan kantun Dwi Widyawati papane jembar papane wiyar.
janjine diaturke kalih Mbak Dani kalian Dik Nina Nagata. Kados napa musik camangga mangga. Sumedya.
anggere cah enom-enom ki gur le arepe suwuk iki tok mulek. Suwene raja. Lho isih semangat jenenge cah enom-enom. Semangat jenenge cah enom-enom. Duo Dek Lala Atila, Mbak Oki Yuwana, sareng kanca Saksena Semangga. Yuk. Luar biasa, alhamdulillah ketekan artis ya, jih. Mbak Oki kalian Mbak Lala Atila, Dik Lala Putri Dalang paling ora tuk nganggup bawa rakitung sak kelimah kajengi swantene jenengan medol ke. Enggak. Korden kok korden toh? Ngece banget. Iki udah korden. Tek korden. Iki genah tutup kamar mandi. Kok ngerti toh mas? Lah bedane iki ro korden apa? Beda kok ya. Wih tenan lho. Lambune apik tenan lho. Ndek wingi aku iki bojoku tak goni ngene iki mah ra patut toh. Lah kepiye? Panuruk adase mah pating tlempok ketok. Oh alah. Sinalong mangga. Sinawong resmine mereka tarato masih sekolah dik? Kuliah. Oh kuliah. Wonten pundi? Wonten UGM. Oh UGM, semester pinten? Semester setunggal. Oh mendhet jurusan? Sastra Jawa. Oh semester setunggal. Nggih. Umure sakniki pinten? 18 tahun. Eh kok urung meteng lho wong. Meteng ae. Yo wong sik. Metu geline. Kang tumrap neng tanah Jawa. Agama ageming aji
Thank you.
Dino Mbak Dani trocos monggo katerangan sareng kadang-kadang Mbak Dina maju monggo sareng yo. Lo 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 rombolan penyanyi gali-gali ya maksudnya. Iya. Selera mau
Atila. Yo. Sudah bebas, jaluk meneh. Yo nyanyi. Ora tak gagas penting sesuatu ku berat. Masik yo. Ora tak anggap penting anak bojo arek. Kurang satuwi nuturi kaya kiai. Ditoke wae dan mendem wis losor. Yeah.
Asmi Dahar lagune ugi sing kepenak. Campur Sari Saksena. Uye. Saksena Audio. We'll be right back.
kan, kan sing ning omah ra ngono kuwi. Lu. Jambu. Yo. Alas. Sekshena. Yeah.
ning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gending tresno gawe ayeme atiku tansah eling aku mring sliramu. Saking Mas Riyadi ngekewarin sampun nyawer matur-matur sangat. Yeah.
wis ora jejeg kok mah tambah. Jejeg Pak, jejeg semangat. Sabda Pandita cerminkan diriku.
Audio Sound System Saksena hadir untuk Anda bersama dengan Vito. Terburu
spesial yang minta Wido dari kita sudah hadirkan bersama dengan New Saksena Campur Sari. Thank you.
mendong tanpa udang temulan kelangan kabeh kuwi sing diarani perjalanan. Apa kui sing diagani bercanda.